Sampai bonjrot. Ya. Allah, ngaret panas sih. Rakaruan. Atas wis mateng ini buah atas sih. Kesempatan nih. Dirah lah. Empluk ora iki. Mateng loro meneh. Masuk iki. Mantep seger iki. Balakne anu sik lah. Suka tesek lah. Kayak ngerah. Ranggondo ya ora teko kuwi. Nyantol opo motor iki ya. Naik ke atas mateng. Jan seger tenan kayaknya. Aduh, ambles cakangnya. Yuk. Yuk. Alhamdulillah. Ya Allah, apet bae. Aduh. Tampang ya handeti bang. Gain. Spend kene sik lah. Tahu kaya tuh. Ngono lah. Ranggono ra iso iki. Sokro ya jonjrot. Ngono kayaknya. Enak wong lurus stok nangkap. Stok ngerah. Bubur ampun lewat ke atas sih. Masih ki. Anu wedok takon menek apa aku sing menek. Panasnya ra karuan. Delok bocah. Yo, apa? Anu apa wangi lah ke atas nek kata semar loro guys. Kata siapa lo? Budi. Ya, engko aku tak rono. Ya. Iki mburi anu ki asane kandang. Ya. Iki lho, jane kata sih, Pak. Kuwi lho. Kowe sing menek apa aku? Sing aku kok iso menek tapi. So, cepane anu alon-alon. Wah, saiki munggah sak cepane nek kowe sing anu gak iso ngono kape. Alon-alon lho. Wah, hati-hati ondone muntir. Awas lho, ondone muntir ini per lho. Hah, ya wedi lho, Pak. Hah? Pak wedi aku. Oh, tak tekeli lho ondone. Iya, asline wedi. Allahu Akbar. Kowe ceklan wite tapi karuan. Hah? Terus nih sak ondone. Nah, ora wis iso. Nah, kowe karo ceklan wite lho. Aja ngantek anu lho nek ondone muntir. Iya ya. Kene ndelok. Nah lho iki nangkep sampai bonjrot aku sia-sia. Awas ceklan kowe. Wah. Ngene ceblok lho. Mantep. Stoneh berarti. Yo, wah kabeh apa. Pak iki tak sitone ya. Ya. Tapi aja sampai anu lho. Iki koyone kendalon iki. Di anu lho iki. Ya. Aja sampai bonjrot. Ya. Masalah ta. Ya kok bosok kok ngene lho beh. Lah wong kok dhuwur ora e. Yo. Piye to sampean ki Pak? Kok ngomong awas Pak to, malah piye to Pak? Kan wis tak omongi to lek tenanan. Hah? Halah. Piye no lho? Mung piye to ta, dah koyo ngene iki lho. Lah sampean lho piye wong wis tak omongi to. Awas Pak, iki rada dalu. Ngerti rasa dirah. Sampai
Gila nih. Kowe iki jan kurang ngajar Lah sampean no. ono kok ora blonyot anu kates lamblonyot antek kates blonyot. Lah jare kon ngerah kabeh aku yo panut. Malah saya lagi aku ora anu sing sitamu gitu kowe yo.